ngenteni royo saiki yo wis tipo wayai. Aku nang kene kue nang kono arek ketemu bareng-barengan. Royo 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 yo nyambut royo, royo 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 njaluk ngapuro ben resi kape salahe ben ilang kape tusone. Monggo lah mampir kita baraan eratno silaturahim. Rak kira cedek, rak kira ato kita podo salam-salaman. Salahe ben ilang kape tusone. Monggo lah mampir kita paraan eratno silaturahim. Rak kira cedek, rak kira ato kita podo salam-salaman.